Weh, kan kok gede gonku cilik. Makanya sing tuku ki sing larang kuwi emang atus susu. Nek jok kanca-kanca ki arek pamer mah ora metu. Ah, tak golek ya, tak pamer. Donen ditoki ya menyok sepi. Wah, doning ditoi. Wah, golek ya. Berangkat. Woi, kaget aku. Ayo jalanan. Malah joran cilik kan gaya. Senajan cilik sakral iki. Opo lho? Ayo syukur. Arena. Wah, gila. Wah, sari-sari. Kowe hati-hati nek nggo Suprai. Supra mbahmu iki. Astrea iki. Astrea kok ono rambute. Wah, versi terbaru. Weh, kan kok gede gonku cilik. Makanya sing tuku ki sing larang kuwi emang atus susu. Lah, ngece. Rene Mat, dasung sik. Kancani Faran ya. Tak njiko ingunanku sik. Ndelok to, jelas jarmu kok apik. Itu ku piro iki? Kuwi 3 juta, paling nek iki meng 100 susu. Lambemu iki. Wah, nyok pangan. Ora gelem mangan, jemel aku aja. Wah, malah ora gelem. Jemel aku ya. Weh, apik nggonku to? Kuwi macan apa singa? Iki ula, udu singa. Kene. Jagong sik. Taran, panas. Nyonya pangan. Ula kok mangane damel. Oke ning kono, tak rono. Wih, api. Balik ke ra diek wae. Nyonya, beli tok. Mangan. Wih. Lari lho. Sorry. Ayo jaran-jaran. Pangan. Aduh. Woi, ulane ngamuk. Woi, ngawur woi. Waduh, dadak mogok bareng. Ayo wah. Tanang. Tolong. Wah. Tolong. Aduh. Tolong. Gir. Aduh. Kan seperti belas dan sidik-sidik. Lho. Wow. Dadak mogok barang.